doyong. Jaremu jaluk waru doyong monggo. Ayo, dados. Waru-waru doyong mas, doyong ning pinggir kali. Ayu kinclong kowe tansah tak anteni. Kenang lawe koso moyen radini aku among. Ayo Pak Ari, ayo Pak Monol. Iki sira dinten iki lho. Waru-waru doyong mas, doyong ning pinggir kali. Sopo pinter ngomong sing bace bisa nyontoni. Tuku cangkir satu tupe, ayo mikir nasib bangsane. Waduh, ra gelem metu e. Piye iki? Apa njaluk apa? Ya. Ya. Di tangan kanan, ikat pinggang penuh program tangan. Kita maju serbu terhadap laman. Empat titik para penghabisan. Kita maju sambil lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan. Ikat pinggang penuh burukan tangan. Kita maju serbu terhadap laman. Sampai titik darah penghabisan. Kita maju sampai lenyap penjajahan. Senjataku di tangan kanan. Ikat pinggang penuh burukan tangan. Kita maju serbu terhadap laman. Sampai titik darah penghabisan. Kita maju sampai lenyap penjajahan. Sumet ngomong ora muni. Kok mlayu-mlayu ki karo sapa? Oh. Hah? Saiki ki digowo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki awake dhewe iki niati apa to? Iki ki sawal to? Sawal, iki sawalan yo. Dadi kowe iki uripe ben seneng. Iya to, Truk? Nek ora dihibur ngene iki piye? Nek iki nganu, Truk. Anak buahe dijikok sik iki nek kurang seneng dhewe, Truk. Ora njaluk lagu siji sik. Oh iya, lagune apa, Truk? Apa Piye? lagune? Mau tak kei waru doyong ta lek metu. Jane nek iso nganu lho, Truk. Apa? Assalamualaikum Waalaikumsalam. Wah, aku engko sik. Bisi kula nuwun niku sampun cara Islam dina bodho setahun pisan. Ayo pinter cenang kene. Salaman. Tunggal takur pada sudiran. Kamu pura para wong es. Hop. Wis. Saiki ngene anak buah jikok terus. Lagune sik kan kene engko kedengen tani. Ayo. Ayo, kanthi lagu apa? Marep Anu. apa? Ya teko sak pintere wong kowe luwih pinter daripada Petro. Aduh. Iya toh? Aku nek kon ngomongke pinter apa orane aku teko tak sak paling ngisor dhewe sak ngisor-ngisore cacing. Ya. Nek manut gareng apa Petro? Iki arek manut sapa sing dinut? Ayo teko sapa ya? Tak wis do metuke. Ya tak delokke ya. Oke, monggo Mas Sumbi dikasih lagune, monggo mari jenengan. Monggo. Pokoknya aku bocahmu. Kula
gula Jawa rasane legi kripik mlinjo kipakan asu pengen mulya kudu marsuti buta ijo aja dikuku tol jae nak jae jatol jae ti untuk cari banyak Untuk cari banyak doke bacel kari siji tolong jae na jae tolong jae ti untuk cari banyak doke bacel kari siji panasen ning alon-alon upena kulono mas ayune ora kesio ubrake wong oma oh tolong jae di kuntol sare banyak doke bacel kari siji tolong jae tolong jae di kuntol sare banyak doke bacel kari siji gunung-gunung digawe sawah jor kapiye oleh banyoni durung wis digawe susah jor kapiye oleh banyoni Reng. Aja rono-rono. Saiki ki sing mimpin ki sapa? Aku apa? Wah, nek sik mimpin kon Bambang ngono kuwi ya pasukane wong letri kabeh. aku ki ngurusi mburi ora ngarep Ngurupi ngarep saiki mburi. aku bagian mburi ya kowe kene wae kok nek ana menggoke aku sing diceke Iki aku sok seneng diceke reng oh iya. yo kowe sing nyiap Mbak nih, nenggah riyen nggih. Nah kepiye? Ora iki Nek wis nganu maju, Reng. Yo, kepiye? Ora nek omong iki gowo mik iki lho. Nek omong gowo mik gowo rono ora apa-apa. digawe iki digowo. sik bane tak tilekane gembos ora Monggo. wong ban ki kadang gembos Aduh, panas Wis saiki aja didemek. Nek nili sing ngono ki aku melu no. Ora apa-apa. Yo, ngoten wah parah. iso genting wah Saiki iki hah gebos. aduh Wis. apa kok dan meden-meden Nek wis ora gembos, saiki teruske. Oh, wis yo. Semua lagunya ya. Oke, yo garepe sik. Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum Waalaikumsalam Sungguh kami sekalian anak-anak perkumpulan menjadi murid Tatuk Islam bersiap di kampung Bladang kasih tabe dihormati kita mulia kami ini anak perkumpulan topeng ireng topeng kawan dengar jangan sampai saudara bikin
sun ledet. Assalamualaikum Waalaikumsalam Assalamualaikum Waalaikumsalam. Sungguh kami sekalian anak-anak berkumpulan menjadi murid taat Islam bertiap di kampung Blater. Weh iki ora rampung lagune iki. Urung rampung iki. Urung rampung apa piye iki? Kok wis tekak bleder ke? Ya urung kok. Apa-apa. Gatekke. Wong urung rampok kok dipunggelke gatekke. Wong pantesan yo, wis yo. Kasih kami dihormati yang punya rumah sekalian anak perantauan. Jangan sampai saudara bikin marah pada kami berdiri di dusun ledet. Nah, ini kuwi jare kono aja mandek sak-sake. Ah, sempritane barang lali. Kok rak mukamu ini bane bocor to? Apa? Ya. Emak Bane jedar, bocor. emak jedar ngono. Ayo mandek jalan. Iya to, Reng. Mau bane bocor mandek jalan. Pak Bongkot, ayo. Kae depan ini Mbah Bongkot kae. Tak siap nih ya. Apa meneh kuwi weh. Apa meneh kuwi? Ramuni Cing. Kowe iki ngopo rene-rene nganti telat kowe? Ih, Aku meh takon karo awakmu ki. kok aku ditinggali piye? Sampeyan tekan kene meh apa rene-rene telat kuwi? Aku ki mau dijak. Dijak apa teko nusul karepe dhewe? Dijane aku ditinggal. Wis ora nampa, wong ki le bodho wis rada suwe. Ya iya, tapi kan awakmu kan rene telat. Ha iki Ditinggal kok ndak telat kepiye? Ora. Namanya siapa? Kamu namanya siapa? Aku bilang tante, kamu namanya siapa? Cantik. Namanya siapa Cantik? Aku bilangnya tante, wah aku sudah bapak-bapak. Ah, Mbak Rina. Apa? Mas. Mati po. Rina siapa toh? Tak baterai ini. Tak baterene. Belum dikit toh. Tas. Kepiye iki kok iso bae kepiye. Bisa. Wes Mbak Rina. Saiki melu joget arep nonton. Ya aku melu joget to. Oh wes. Yuk, semua siap. Yo marep rene wong panggungan ning Ngarepe, kene. depan Sama itu dulu aku ngarep tau ning mesti. ngarep kok. Sik. Itu namanya Rina ya? Mbak Rina apa? Kalau malam namanya Rina, kalau siang namanya Agung sing super kae. Semua siap. Marah pengetan, gerak. Mbak Rina, neng kene aja guyon lho. Marah pengetan, Sampeyan gerak. kudu sing tepat. Yuk, siap, gerak. Marah pengetan, gerak. Wis. Tongkok. Aku Tunggu. Ak Sing nembang ora kok. cukup berarti gembos. Piye? Kuwi didandani bane jebol apa ora king kono. Aku temon dolan. Siap, mar ke sini. Ibu. Yo sik sabar. Iki wong nyocoke. Ben cocok to, ben penak. Iya ora? Kok golek cocokan bareng. Wah iya kok. Apa-apa nek cocok penak. Oh ya. Wis cocok, Mas. Aku temono lan sasusure ibu. Ojo gedolanan namun dadi keguyu. Aku temono lan sasusure ibu. Ojo gedolanan namun dadi keguyu. Lucu. Mono lan sajengkera jare kula alus. Kula pun dijamin kaliyane wawados. Mono lan sajengkera jare kula alus. Kula pun dijamin kaliyane wawados. Terus. Kae ana kuntul mecone wetelon. Nagarane mamorake dasar Pancasila. Kae ana kuntul mecone wetelon. Nagarane mamorake dasar Pancasila. Simba
mbah mangan kupat kok dicampur tanem kok menawi lepat tenyum pangapunten si mbah mangan kupat kok dicampur santen kok menawi lepat tenyum pangapunten nyuwun pangapunten wis cukup aku piye Reng, wis jaluk ngapura, Mbak Rina. apa iki sik kok sik iki bola-bali nyocok pokoke nyocok Sik, siap sabar. oh sabar pokoke sabar disayang Rina Mbak Rina saya panas. Ayo Mbah, montore. apa kuwi THR yo sik to denggolek yo denggolek oke Monggo kedange Mas. Yo. yo gelem jah Langagung lambara anebus mega Hitung lintang sesulo padang rembulan Tak golek lesi luka-luka ketiga Langagung lambara anebus mega Hitung lintang sesulo padang rembulan Tak golek ana nganti si panjarino Tapi pipi kita tak jantung Lalu kita lung-lungan kang rerambatan Among swara-swara antrang kejiwa anggon Tak kirimi layak kiten Tak sampai keangen sumilir para kroso Siramutan sekat pikir Rino wangi wawayangmu beto hatiku Siko tirto saupama kapan poyo aku bisa gagap lintang raka endah rembulan aku samar kuatir lan utam sabar sekar mekar ora kejamkan galak kang tanpa upama tunggu tumetase terto kanggo nalasi luka-luka ketiga Aduh. Iki aku malah gareng kok ngene iki kepiye, Tru? Napa kok mung lemes wae iki ki? Lek aturi. Yo. Mbak Rina, siap di belakang lho. Mbak Rina main, Mbak Rina. Ya, Apa? nek golek duit. Yo, Oh, yo. yo. Wis yo. Yo. Ayo ditepungke goleki sing bisane apik. Jandu yo kena lah. Orkestra ya ora apa-apa. Sarinande putri Sarinande putri suri pujaan sadewi tiap hari saputri menari diiringi lagu Sarinande Warkutara arane wayang sing lakone arane dalan timbang sasi kadang ilang ejabune ra ono sing ngawang Koyo wong gemblong sore-sore dolanan lampu pon
Putri Sari Mande Putri Suri pujaan Sadewi tiap hari saputri menari diringi lagu Sari Mande warku toro arane wayang sing lakone arane dalan imang sasi kaya wong ilang sepule ra ono sing nyawang esok-esok kaya jambok sore-sore dolanan labumbon ati iki rasane wis tembok wani nyawang ora wani nembok Wes kepiye aduh kepiye Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim monggo bapak-bapak tindake kakian angganipun salat sampun ngantos sami talat monggo bapak-bapak tindake kakian angganipun salat sampun ngantos sami talat Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim mila ibu-ibu enggal anguti ilmu kang satu becak jagep damel sangu mila ibu-ibu enggal anguti ilmu kang satu becak jagep damel sangu kepiye Iki dok wis disangoni to. apane Karo Petruk mau dong. ya wes kok aku disangoni aku Ayo nek kono njaluk gak petenge supene yang tak teke duit. kuwi gawa ayo prakanca ngawaruwana rukune Islam ya iku 5 syahadat loro rukun kang siji Iswa siro kalawan kaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pat poso ana ing wulan Ramadan kaping 5 haji lamun kuwasa ayo kanca ngaweruhana rukune Islam ya iku 5 ingkang diyen maca syahadat kaping pindhone lakoni salat ping 3 zakat puasa kaji maring baitullah lamun puasa ayo prakoso ohana rukune Islam ya iku 5 ingkang biyen maca syahadat kaping
tenan toh saiki wong padi. Ketok tenan toh wong padi. Ntar kita rono saya Rene. Lebare kemana lagi? Aku love you sama Mbak Rina. Kalau yang hitam nggak mau, dadah. Sampai yang ora ngerti humor kok. Humor kok kae. Ana cacik-cacik dinono wae piye? Akae betah-bete aku kok. Oke, iki gatekke iki ala kokke. Oke. Oke. Ayo, joget sing igel. Padang bulan Ayo. padange kaya rina Iki wis waya yo. ngelingake aja padha turu sore kene satritani kanggo sepo mangko sore kene satritani kanggo sepo mangko sore. Padang bulan padange kaya rina bulan sing awe-awe padang bulan padange kaya rina bulan sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore kene tak critani kanggo sepo mangko sore. Wa maulana Muhammadi Allahumma wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadi billahi salatan ta'imata bitawakki wal illahi salatan wong tua kleru mimpine katakan keton burine ampun wong tua kleru mimpine katakan keton burine Kotor ngarso pangeran anak putune rame-rame rebutan warisan putune rame-rame rebutan warisan Allahumma sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadi billahi para pamirsa sampun sami kala kula sakanca badhe atur pambagya sugeng dalu sugeng amresani kasanian monolotan ing dalu niki rame critane anggone peperangan
ana sing menang ora ana sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kantos syarat depan rame critane anggone peperangan ora ana sing menang ora ana sing kalah kabeh prajurit padha sami bubar padha pepengkalan kantos syarat depan Slomprat tepung kendari ala katipo imbala ponang loro tor slendro salompret pelok sarang krepang jongkrang marake gigel macan makap pucang kanong kalia ipal sedaya kagungan areo pranyoto tatiku piro Mangukutane gunung lawu katakan pariwisoso dino minggu muda-mudia sesonjo balik gambang ngombang tumak kana trocot kana sewu kecelia lakana podo lumaku jawel kinawela karo meser guyu kempeng atawa mangu indah mas aja dipleroi mas aja dipoyoi arep kuncal di SMI tinggal aku kudu ngerti coro tinggal kabeh badan hati dari zaman kok yo sing eleng-eleng apa-apa iku budaya macane bener kandamu turi putih di tandor nekapon aku turi putih di tandor nekapon aku ono cleret tipe nyemplung kok iro kembange opo kok iro kembange opo Apa? Dadi kok omong. Aku piye? Setane jadilan ngintil. Iya, setane jadilan ngintil iki. Kok sik ben joget jane dadi kepiye nek joget tak delok. Iya, kepiye nek joget? Joget. Lihat, jalan apa? Lea. Muda ing Ponorogo siyaga ing Kaljo lawan Raja Rai Singa Kasto pusakane Pancot Kyai Samandiman Drapa sing parang bupo singa parang asropan eo ae parange tanah saya rame eo ae negarane dadi aman warok sakti napase prajurit ngasiko ate bujang janong lawan papati ngasiko kabeh acara lapor kene warok Ponorogo Betul Samandiman suarane badaan koso eo ae singo barong dadi kramat eo ae sarwa ireng sandangane Bisa jalan mana mau cah, luar itu cah, iya.
Terus ke.